Wancine wis awan. Ya beduk-beduk aku rong sawah kudu dereng sik ujare wong tuwa. Mengko nek wis beduk akhirnya gawe. Lah saiki aku nunggu karo legi limo paing songongge pon pitu waginya sekawan kaliwon 8 netune kantinanipun akad 5 senenya sekawan Selasa netu tetiga Rabu netu pitu Kamis 8 Jamuah 19 iku araning neki iku namining dina Ning ya rasa klongkang-klongkang jeneng ketangga teparo nek ya ali-ali. Lah ya Darani wong ora Lah nek ngono kuwi rak mbane apa kok saya lah karo rengeng-rengeng. Nah kepenak ge ora iso karo ngaso ngono lho. Lah ning kok tenggar rengeng-rengeng kae manuke akeh do mangane pari kae parine entek engko pangane manuk. Ya ora, Dik mau Dik urung anu wis ora ana manuk. Lah terus aku leren dhisik. Lah engko nek bar leren, engko nek wis wayahe nyambut gawe, ayo antane bar beduk, lah kuwi akhir kan nyambut gawe. Unene ujare wong tuwa mbiyen, ngono lho. Oh iya ngono Pakne ya ora apa-apa. Ya muga-muga wae Pakne sesuk panenane tambah apik, panen tambah kambaka ya Pakne. Lah iya kuwi sing tak jangka ya ngono kuwi ben anak putu ora ngutiwangi. Iya iki lho anakmu. Iki wingi njaluk lho. Lah njaluk apa no? Njaluk apa nak kowe wingi nak? Njaluk kalung jarane Pakne. Lah nek njaluk kalung esuk, nek wis panenane wis apik dipanen. Lho nduk. Gek mengko agi tuku kalung nek wis didol ngono lho. Oh iya Pakne iya. Ngono ya nak. Nek tuku kalung iso nek bar panen ya nak. Lho, cepet menjak-menjak anak semalam anak karo bapakmu ki lho. Ora ngono kuwi. Ya njaluk ki kena. Nek urung panen ya aja njaluk dhisik. Mengko nek wis panen ki agi. Kuwi gawe terus ditebaske, terus didol dienggo tuku kalung. Kuwi nak, bapakmu wis ngakuni lek njaluk kalung. Sabi ngono lho. Wis ditundutke karo bapak. Kuwi. Lah Mbak Ayumu kae kok ket wingi ora ketok endi to? Nanti lho. Itu ora nang Mbak Ayumu wingi. Mbak, oh lah iki apa? Lho, mak iki tak cepake teng kono punan. Oh, Bos dicepak. dicepake Pakne. Ya, saiki anu Pakne, laren dhisik. Karo ngomong-ngomong karo anak iki lho, Pak. Kene gugu kae lho, Pak, Mbok. Ning kono. Aku mau tak leren karo. Ngono ta? Heeh. Dek mengko nek wis leren ngono ta, gek aku tak mulai makani sapi, mengko ndak sapine ngelih ngono lho. Oh iya. Ngono wae ya, Pak ya. Iya. Mbok wis tak cepake kae. Adi karo bapak si Mbok Iya, wis iya. rasa bingung nek arep maem, wis tak cepake ning nggon
kae nang gubuk kae lho, Mbok. Ya, ya. Ya, ayo. Wes aku tak tunggu manuk ya, Mbok. Yo, Ya, punten. ya hati-hati. Hati-hati tenan. Tak usahane manuke. Kuwi iki bisa opo? Usah manuk kok ana manuk apik teko. Ora aku tak tekon. Wong wadon ana ing wanci bedhug kok ana ngalas ki. Kuwi sejatine lagi tunggu manuk apa? Nggih. Niki kula nembe niki nunggu manuk kajenge mboten do mangan pari menika. Oh. Lah aku tak tekon karo kowe. Nggih. Kowe ana ing sawah kene kok ora karo bojomu. Kula dereng gadah bojo. Oh, yen ngono padha karo aku. Mboten enten sing purun le kula. Apa ya tenan? Sak- Estu niku. Sak upama ana sing seneng karo kowe piye? Kula niku jane niku nggih pun wedi nek ajeng disenengi kalih tiyang sanes menika. Nanging nek menawi jenengan ajeng purun le kula nggih mboten napa-napa. Tenan po. Nggih. Yen kandhamu tenan, aku mah tiwas kebeneran. Lah pripun? Ana ing papan kene aku bisa cetaketan karo wong wadon sing ayu sulistya ing warna. Nggih. Napa nggih to? Kula niku napa ayu to? Tenan, Jan. Tenan. Ning saiki aku tak tekon karo kowe. Nggih. Banjur jenengmu ki sapa? Nami kula Lasmini. Lasmini. Nggih. Lah panjenengan sinten? Aku Raden Mas Sancaka. Oh, Raden Mas Sancaka. Heeh. Wah, jan ganteng tenan. Ning sakwise aku nyawang sliramu, Nggih. kowe bisa nangekake jiwa lanangku. Napa ngaten to? Tenan jare. Kang Mas menika. Kula lingsem lho menjenengan ngendika ngoten Mbok menika. ya aja ngono to. Mbok ya aja lingsem yen caket karo aku. Ngoten. Piye? Napa estu panjenengan menika tresna kalih kula nembe sepindah panjenengan menika kepanggih kula lho Kang Mas. Tenan. Wis dadi rasane atiku. Mekaten. Sakwise aku nyawang sliramu ora bisa nglalekake lagi. Napa ngaten to Kang Mas? Iya wong ayu. Menawi mekaten panjenengan Heeh. dipun dalaken anggenipun tresna kenalih kula menika Oh. kados pundi ngoten. Dadi penjalukmu kaya ngono. Ya, aku bakal mratelakake rasa katresnanku kang tulus marang sliramu Lasmini. Nggih, kula pengin pratelani panjenengan dumateng kula. Nimas ayu kang milangoni buron harum kang sobeng awana yen panggih mendara sane Rasane ting trecep pati kula Kang Mas. sumber gong soreng ku reksa langking
sisane geni yen lega pina reng no tasih mumung manut yen panggih lejar ing manah Suraya latri wong manis tak kawulani tak adep saben dina piye Lasmini Estu ngaten menika Kang Mas. Tenan Lasmini. Mergo wis sersa katresnanku kang tulus marang sliramu wong ayu. Nggih. Saiki ngene Lasmini. Buktekke nggih menawi menjenengan tresna tenan lek kula niku ajeng buktekke ngagem napa ngoten. Saiki yen nang kene ora prayoga. Terus ten pundi? Lho, kae lho, ana gubuk kae bisa nerusake andum katresnanku marang sliramu wong ayu. Terus penak mboten mangke ten Wuh, gubuk. ning gubuk kae iki apik kok nggone. Oh apik. Senajan toh ning tengah sawah, ning nggo gawe apik. Nggih. Mergo arep tak nggo gawe cecaketan lan bajutke tresnaku marang sliramu wong ayu. Niku lho manuk niku lho. Yo, manuk nempari kae apik-apik. Mergo yen karo aku luwih aktif nang wong ayu. Ngaten. Yo, bajutke Saged mebur. iso. Nggih.